kula nek. Pulpenku ceblok sih. Aku oleh umume arep nyer. Iki gawane sampean iki. Hei. Ganti tanam, ganti tanam. Pol. Apa ini? Kok roe? Alatnya cetok kok. Lah kula cilik sih. Wis, jajal. Wis, jajal anunya. Gedang Mardi. Gedang Mardi. Incer Mardi marai ku ya. Gedang Mardi. Kawan. Wan. Jajal. Wan. Mana mulai buka? Ini kulit ini. Loh, baterainya di situ. Awas-awas bunyi kok. Sampul Bu. Iki lokasi lokal Bu. Mesti wapi yo lahane kaya ngono. Papat. Lho telu. Terang kopi aku nakon. Beli gogro ngene kok. Ya ya lho ngene ya. Sing dadangi nomor 5 kuwi dadak loro. Enak karena nek ngono. Aku enak ketupane wae. Gini. Ya oke masuk Pak. Masuk Pak. Iya telek to. Biasane telek biasane wae iki alam itu lewat kursi. Dadi ana pembandinge. Bagianku iki. Apa keunggulane ben ketok? Iku ana panalone lho, dadang lho. Tengeri dhewe-dhewe lho kelompoke. Wong bingung menane kisaran. Apa? 5. Diurut ana. Dasaran Rungune Bali. ben sing unggah to. Saya ya aku to, Bang. Coba siji. Iya. Karek ngunduhi gawe lokal, Mbak. Iya, ini dene iki piye iki? Awak dhewe no. Pisan wingi lho apa kuwi lali. Tapi akhir 5 dina titik uga. Bang, dadi aku ndok Ngono iki. Iki dikek telek ngono. Nek wong kene lho. Siap. Umume wong kene. cara manual sih. Pengen dandang tau, gak tau ya aku dandang. Lho, mboten teko. Tonde landani iki. Iya dalu dikek telek. Dhuwur. Lho kawite tenan. Bermusa tanpa karo AWT Pak, AWT. dimusa karo gak. Ini cara nggaleh keliru jajang ngono iki. Nah, keliru yo wis penting dadi. Ah gale iki kok kene lumadhe rene. Wong gale rene parake ya. Iya. Merae lemahe kudu arek rene. Dadi nek udan Posisi tanah mereng. Ngono lho riri. gawe iku rasa kakek. Winae akeh to ora. Kae ora ketang wedhus. Biasa. Biasa telek. Tapi produksi dhewe. Kok gonggone akeh ya? Kepala lho, iki nek kita mbok diabetes. Iya. Biasanya kan ceplas-ceplos ngono ya. Gonggo iya. Ah, boleh ngono. Goreng. Ini loro luwes. Tamusa sitok gak. Kalau padha bening kok lemu. Mon organik kok ora tuwah ngono Pak. Maksudnya tanpa ada kotorannya, tanpa ada kotoran apapun. Dukur sik to. Ayo dukur. Sing sampai kenane aman ra ono saiki lono nah.
Iki gak disirami rene-rene. Yo arah-arah ya tugahe kono nek mosok. Ora tekoi. Ora ono serai. Wis urung ngelange. Sip. Wis. Langsung tong pabrik. Oh, kedawan ngono kuwi asine. Manjane para pere sak mon terus teko wenceng. Dipakno yo. Iklan kedawan ini lintung-lintut. Ada dua merek Mas, tapi bahan aktifnya sama. Bone lemah apa? Lemah. Woi, urung bar apa ning ndi iku? Iya to. Iki lho ngandung ning Ini mulai tanam iki. Tanam mbur atuh kok ngono kok. Oh. Terlalu ngobrol. Nggih mangke kula anu Kurang rapi. Wah,